Udan itu ya, gak kerungu ya? Gak kerungu ya? Ya, ya, ya. Walakin tetapi ne jamaah ngumpulaken sopo Allah kum ing sira kabeh bighairi miadin ora kelawan janji liyagdi Allahu amron kana mafula liyagdo drapun ngukumi sopo Allahu Gusti Allah amron ing perkara kana ana apa amron iku mafulan digawe fi ilmihi ing dalem ilmune Allah wa huwa utawi amron iku nasrul islami nulungi agama Islam wa muhkul kufri lan nglebur nglebur agama kufur fa'ala agawe sapa Allah dalika e mengkono-kono amron liyahlika drapun netepi rusak ya guru kufur sapa man wong halakakan kufur sapa man halakakan kufur sapa man an bayinatin sanging sause pertelo aibadah hujatin tagese sause hujah dohirotin kang peteper kang pertelo komatin kang jumenengi alahi ingatase man wahia utawi hujah ikun nasr mu'minin ditulunge piro-piro wong mukmin ma'akilatihim sartane didike mukminin alal jaisi ingatase bolo tentara al-kasiri kang akem wayahyan lanet tepi iman yuminu iman sopoman wong haya kang wus iman sopoman an bayinatin sangking sawuse tetepe hujah sangking sawuse tetepe hujah wa inna allaha la sami'un lim wa inna allaha lan setune Allah iku la sami'un yaktine dakang ngerungu alimun tur mudanene alimun tur ngawarui al-fatihah. Thank you.